apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tasu wis ra bisa ditangani mripat iki wis ra bisa tak kedhe yen to weruh sliramu nyanding dheweke andum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding priya liya wis milio tresnaku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bolak-balik mung gawe nglarani rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis milya tresno aku apa dheweke tetep milih wis ya milya dadi bojoku apa bojone bola bali wong gawe gelane rasa